Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa binasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'du. Ingal hormati tematang para alim, para ulama, para kiai, para ustad-ustadah, karena para sepuh, pin sepuh. Ingal hormati tematang sebut hajat niko Bapak Tasnori, lan Ibu Warti as keluargane pun. Gim niko ingkang kula berbahagiakan. Wabil khusus keluarga besar Cinta Nada Budaya yang dipimpin oleh Bapak Kabin, gim niko ingkang kula hormati. Pertami-tami mboten lintu monggo kula ucapaken puja lan syukur kados Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan. Kesan sematenipun tumatang kula lan sedaya. Alhamdulillah ing dinten iki Bapak Ibu sedulur adik-adik sekalian sempat menika kempal nggih menika teng hiburan nggih menika Bapak Tasnori lan Ibu Warti as keluarganipun menyaksikan dalam acara tasyakuran wantul khitan Ananda Ardi bin Bapak Tasnori menika. Ya muka-muka ingkang sitaken dados putra ingkang soleh, dados putra ingkang patuh tumatang tiang sepah kali, muka-muka dados putra ingkang patuh tumatang nusa bangsa lan tuwin agamipun. Tumatang kula hormati alhamdulillah kula linggih teng aras sedaya setunggal kula wakili niku Bapak Parno lan niki putut mbahipun Srek Ardi. Alhamdulillah niki asalipun nadar Pak. Nadar niko ucapan ingkang boten disengaja panggih. Nggih. Monggo sareng-sareng nyakseni. Alhamdulillah Bapak Parno miko padha nglaksanakaken nadar ing dinten niki. Sederengipun nggih menika acara nadar dimulai niki asal-usul nadar panggih. Pripun? Lah niki Bapak Parno niko nggadahi cucu ingkang dipunwastani Srek Ardi. Jare niki angger nonton buruk Pak. Pripun, sing durung tawisan ki ora gelem balik. Oh, ora gelem balik ning omahe. Dadi Bapak Parno kek kelalen ngucap. Ucapane pripun? Dong, besok yen kon gedhe anjuk sunat, yang kon ari sing durung prakat ora gelem balik ya besok kon tak tangna buruk adong sunat. Oh iya ya. Alhamdulillah Bapak Parno ing dinten iki sampun laksanakaken. Oh, ya muga-muga dipun sakseni para nabi, para wali, para sahabat, malaikat nggih menika muga-muga di kentar-kentir digawak ning angin, kentir digawak ning banyu. Ya muga-muga Bapak Parno lan sak keluarganipun ing dinten iki badhe kleparaken nggih menika natanipun. Simbol natanipun